istri. Perkara mengko ana saweran lha kuwi dana kenakalan. Sampeyan iki haji kok ngangge dana kenakalan barang. Haji iki lak ibadahe ning aku lak tetep menungso. Menungso kuwi ora iso lepas dari salah luput. Dadi kadang kala kuwi ya sok luput, tinggal lupute aja kenemenen yen wis krasa luput ya ndang sadar diri. Wong haji itu tamu, dikala kita bertamu di tanah suci itu disebut haji. Jane trepe ngene iki ya wis ora haji. Wong haji iki tegese tamu kok. Aku lak saiki ora dadi tamu ning kono. Nah, yang baru ibadah di sana itu yang disebut haji karena tamu. Oh iya. Ning lak sampeyan ning Kaliancar kene lak dadi haji meneh, tamu untuk Kaliancar. Nah, bisa diartikan gitu. Haji kanggoku kanggo memagari diriku supaya tidak lepas kendali dan tetap menjaga keimananku. Wah iya. Dadi pamane engko sampeyan aku ngedekni sinden ngono sampeyan ya rawani jaraki, rawani demok, rawani nyenggol. Lho, lah kuwi yo gampang Mas, upama aku jarake nyenggol mudhun wudu meneh lah ya wis resik. Rumahsamu sinden iki barang haram nopo ya? Lah witene wong sak panggung kok disenggol ra entuk lho. Aku mong takon yo. Lha wong iki dunia hiburan itu tetep ada kendalinya. Ya kuwi memang suatu pendramaan. Iku dene ning isor dibacutke ya kuwi rezeki. Ora pareng enggak boleh. Ah, ndak boleh kowe tunggoni bojomu ya ndak boleh. Padha lanange. Lah aku mau nganti isin karo Pak Yanto panitia. Apa? Monggo Pak Dalang menika pelunasanipun. Bu Kesi langsung ngadeg. Gorene, sauk kabeh. Aku iki dadi nyekele ora mung roh tok aku janan. Asline padha jiriye lho kowe karo. Mergo jirihe mergo karep konangan ora. Oh, alhamdulillah yang mengakui kowe. Awake dhewe maksude. Awake dhewe ning tenan nggih matur sembah nuwun dumateng para panitia, nggih para warga mriki ingkang sampun nimbali kula ingkang baken melih sampun derek nglestarekaken budaya merti bumi. Nah, ini yang penting itu. Iya. Wis nandhakake bahwa warga sini masih rukun. Betul. Iki tenan kowe ngatasé ora duwe lapangan kowe dibuka-bukake digolek-golekke nggon. Ngene iki lak wis saking nawa itu niate pancen kepengin nganakake acara iki. Bener. Iki lho ngene lho kok ora setahun ping 3 iki. Lah anggarane kondi ora? Entuk ora ya merti bumi setahun ping 3 entuk. Yo entuk wae ora. Anggarane lho kondi. Oh iya ya. Lah awakmu gelem murahno ya ora apa-apa jane. Loh, aku ki wis murah bengi iki aku ora njaluk apa-apa lho, Mas. Entelek. Loh, lah apa wis dilunasi? Njaluk apa meneh? Wis dilunasi kok sing. Mas Gareng. Tak nun. Ya tak goleke kanca, iki mono pamundhut. Men dihormati nganggo cublak-cublak suweng. Ibu Sukesi Rahayu. Yo. Para lenggah, para rawuh, Mas Gareng kalian Bu Kesi menika pasangan lawas. Lawas. Nggih. Rumiyin melanglang buana mliginipun wonten Laladan Jawa Timur nggih piyai kalih menika. Niki pun nggih sing wiwit cilik kumpule kula ning sing bejo nggih niki dalange niku. Kok iso? Lah aku sing dedur sing methek kowe kok. Ya kuwi dadi amal kesaenan jenengan. Tur kuwi ya wis sing diarani jodoh. Mula palingku nyang kowe karo Kesi iki aja mung dadi bojo. Jadi yo jodoh. Bedane bojo karo jodoh? Bojo kuwi
bisa dipisahkan oleh berbagai masalah. Tapi kalau jodoh yang bisa memisahkan hanya maut. Makanya aku kepengin kowe karo si dadio jodoh. Hanya kematian yang bisa memisahkan kamu berdua. Amin. Amin. Iya, kowe ndongake wong mandi, Mas. Ndongake awakku dhewe ora tau mandi aku. Ya, guys. Inggih, matur nuwun Pakde Gareng. Amin. Panjenengan sampun ndongaaken anggen kula jejodohan kalih Mas Cahya Kuntadi supados dados jodoh dunia akhirat. Ya, wong ya ndongake iki wajib wong tuwa ndongake sing enom. Kowe matur nuwun ya padha reja ya. Padha-padha. Sami-sami. Malah kelurahan ora. Dadi ya wis mestine to Mas sing tuwa ndongake sing enom. Ngono lho. Ning ini pesinden yang berkualitas. Beliau ini juga dosen di ISI Surakarta. Jadi ora tegese ora ngoyo-woro, ora sombong, ning pancen kenyataannya begitu. Menandakan bahwa sekarang seniman tidak bisa dipandang sebelah mata karena mayoritas sarjana semua. Nah, nggih. Inggih, leres Pakde Gareng. Nggih. Bilih menika ingkang nabuh mayoritas lulusan ISI Surakarta. Lah, tapi menika dalu menika ingkang paling berjasa jenengan prisa mboten? Sapa? Ingkang paling berjasa melestarikan seni tradisi kados dalu menika bersih dusun sedekah bumi inggih menika warga ageng masyarakat wonten Podo Kaliancar Podorejo. Niki wau sonten kula kalih panitia sampun alhamdulillah dijak sowan wonten sendang Apa? pengasih nika wau. Pengasian karo penguripan. Kalih penguripan. Rono ngapa? Kungkum. Masyaallah. Ngapa ning kono kuwi? Lho, kula teng mriku niku ndados napa nggih? Rasa kula menika terharu, ternyuh, bangga marem atase kula tiyang saking etan mriku tasih dipun paringi kesempatan silaturahim kalih para leluhur ingkang manggen wonten mriki. Ngalap berkah, sapa ngerti muga-muga uripe awake dhewe besok lan sak teruse tansah pinaringan keselamatan lahir batin. Amin. Sedaya warga masyarakat ngalian mriki tansah pinaringan rejeki ingkang sempulur, sehat keluarganipun, pinter-pinter generasinipun. Nggih to, Bu? Amin. Niki gunume dosen nih, Bapak Ibu, gunume dosen. Niki dosen kuwi dosen apa, Nduk? Kula dosen karawitan. Nah, dosen karawitan niki nggih mahasiswa Fakultas Karawitan. Niki mahasiswi Fakultas Karawitan. Ah nika Fakultas Strum nika. Kae Pak Marno kuwi sapu kawat to. Streaming suarane iso resike kaya ngono mergo jasa dari Bapak Sumarno Esson. Esson. Ora sarjana sound system ya. Oh iya, sarjana sound system. Niki saestu niki wiwit alit sampun kula wentah bab suara utawa sesindenan. Yang kepengin bukti mengke kajenge diperintah kali bojone. Kula mboten wani merintah kula. Sebabe ngapa? Lah karo kowe wani aja meneh karo aku. Boten, kula yen kalih bojo menika minangka imam dalam rumah tangga. Betul. Arep dikaya ngapa wong wedok kuwi kudu manut perintah imam. Mongko imam ngantukan tadi. Senes imam yoga niki lho, senes Mas Imam niki pengendikan pembunuhan. Rikala semono dadi imam. Ning anggar perkara dhuwit ora imam marbot kae. Boten kok, jujur mawon menika wau panitia lek maringi sangu teng kula langsung kula mboten liwat Pak Dalang. Dadi san saestu dados imam ingkang sae rejeki tumplek blek teng kula. Mboten nate kok nyelip nih kaya jenengan teng jero blangkon ra enek dana kenakalan ra enek. Bojoku kuwi ra enek dana kenakalan. Percaya aku minangka dadi imam. Lek sampean pertanggapan dadak nyelempet kene-kene. Mbok gawe apa? Tak omongi. Dalem. Kendaraan sing didol ning showroom iki tok ya apik. Nggih. Iki tok ya apik. Nggih. Iki tekan konsumen tekan omah itu starter iki lho ra muni. Berarti rusak. Terus hubungane bojomu ketoke apik. Loh. Apa ya, Kang? Loh, apa ya aku? Ya teliti dhewe wong kuwi wekmu kok. Apa ya, Pak? Uga manut cara kendaraan to, ka showroom go mulih kuwi malah pancen ya ora kena di starter. Nyatane, Bu, bola-bali sampean tak selah penak ae to. Mesine mak jreng ngono kuwi to ya. Penak. Ning aku kok malah dadi curiga ya.
Lah iki. Dek kapan ke aku kok ketoke nemu SMS cah wedok ning HP-mu, Pak. Dadi. Karepku aku ya ora arep percaya iki. Karepku iki aku Reng. iki yo ngene lho. Saking sayangku, saking percaya bahwa suami itu bisa dipercaya imam rumah tangga. Mbok aku ora wani buka HP-ne bojoku. Wis bener wis aku Dek, bengi dek dadi kapan kala yo? marica pokoke. Dek ingi aku kok Seto. nampa SMS saka Elisa Orcaros Araso. Kuwi sapa kuwi? Elisa bintang tamu ke Jogja. Wih, Halo Pak Cahyo, gambare kok lop-lop waru. Aja-aja kok gek eneng apa-apa. Gambare apa? Waru. Waru-waru Berarti ini- ngejak Remi iki ya Lisa. Waduh. Reng aja seneng provokasi. Nun sewu, ahli neraka itu 3 hal. Satu wong sing seneng ngrasani, loro seneng provokasi, telu nun sewu, mbuh lanang mbok wedok yen pipis ora gelem diresiki. Lah kuwi. Lah Sampeyan apa aku ngrasani wae ya ning arepmu. provokator. Lho aku ora provokator, aku cerita kok. Ning ceritamu iki iso mecahne keluargaku, padha Lho. golek dhuwit, aja mecah Barang keluargaku. iki iso pecah mergo sentet sik. Lah sing mecah mergane kowe. Ora, aku Mau ora- apik-apik wae, mulus-mulus wae. Aku ora nyentetke ya kes ya. Ya. Lho ya. Mboten. Lho Ning mbak lho kok mboten. dadi imanku iki dadi berubah ngono lho. Aku koyo dadi ragu. Pancen kadang-kadang ana tetembungan. Apa-apa? Wah, ya ning dalang kuwi kan. Heeh. Yen mulai kondang adate lho ya sing aku nate krungu. Heeh. Siji harta, loro tahta, ping telu godane wanita kuwi malu Bener Pak kuwi, Gareng. bener kuwi. Nduk, terus apa? aku Yo nembang kepiye? ngene yo. Bener kuwi. Terus yen bojoku kaya ngono aku kepiye Pak Gareng? Aku kudu piye? Lah kono aku. Wayane sok dadi pahlawan. Nggih. Aku ki seneng lho menguji kesetiaan seseorang ya lewat begini. Diapa-apaken pancen setia, pancen nyawiji ya ora bakal pecah. Lah. Kaya masyarakat kene, masih arep dipecah nampi persatuannya kuat jadi tetap berjalan acara malam hari ini. Luar biasa. Kaya kae lho, biting utawa sada kayen siji gampang dipecah, gampang diceklek. Nek anggere ditaleni karo lambaran kerukunan, persatuan dan kesatuan, nyatane malah saya kuat iso ngresiki karo kalian. Ayo rong karuan. Ngopo? Aku masih biting sekilo lu dadekke siji ngono disenso ya kres ngono kok. Kowe iki aku ngene mbok diwangi, wong aku ya ngelem karo piyai kene ngono. Oh ngalem dalam rangka ngalem to? Heeh, no. Setuju aku. Alah ora gugu. Kowe nembang. Nggih. Aku seneng aku. Pak Dalang. Dalem. Menika wau Pak Ketua RW Nggih, wong ayu. ngaturaken aduh aja ngono to. Ngaturaken awala niku lho saking Pak RW pundi wau nggih. Pak Yanto. Nggih Pak Yanto. Jadi Pak Yanto napa? Ingkang piyayi tempo wedal nyuwun ngersake napa tembang nggih. Ternyata Pangkur Semarangan ingkang dipun kersakaken nggih. Nggih, Pak. Napa Oh. piyayinipun rawuh wonten mriki, Pak? Mboten. Kok jenengan saged apal niku wau nyerat saking sinten? Kelingan. Oh, ngaten nggih. Pak Yanto lho apa-apa kelingan mau sembayar aku kelingan kok. Tak pucek-pucekke lali lho sik kelingan. Ning piyai niki unik sing ngersake Pangkur Semarangan piyai unik. Pripun? Piyai kakung kalian putri tindak mriki Nggih. gitu. Jam 12 bengi Mas Gareng. Oh mriki. Jam 12 bengi. Sing putri mandhap dawuh kalian Pak Yanto Napa? mangke menawi wayangan dalang Cahayapun tadi sindenipun Bu Kesi. Nggih, nggih, leres. Kula nyuwun niku karyane Kinarto Sabdo sing sok dikumandangaken kalian Bu Ngatirah nenggih Pangkur Semarangan. Ki siji pesan pertama. Pesan kedua, mangke menawi Pak Dalang Cahya kali Bu Kesi lagi nembang tapi menghibur, menawi wonten bintang tamu sing senenge ngadu-adu wong omah-omah niku men nuwun sewu. Rezekinipun badhe kirang. Ngoten niku bar niku terus kesah wer ngoten niku langsung ilang. Wong loro ki mau. Wong loro kuwi kakung putri kuwi jam 12 bengi. Kepethuk aku ning perapatan ngono kok. Aku kok, Mas tolong kandhake Mas Cahyo sing kalimat terakhir wae kula tipet dadi ra sida. Meksa endo. Wong kok ngancam tok. Pangkur Semarang ya Bu Kesi ya. Ning ngapunten Pak Dalang niki tasik swantene watuk. Nggih, ora apa-apa. Enten kirang nyuwun pangapunten. Suara watuk iki lumrah suara wagu aja nembang. Ha iya. Coba alon-alon Bu, ya. Mingkar mingkureng angkara
Nadyanto Watuk nun sewu Bapak Ibu yang lenggah sewantenipun bojo kula Sukesi tasik sae ta? Sae nggih. Benten kalian garawane Mas Gareng angger nyuwara mesti. Au. Loh, kuwi kode kok. Kode apa? Njaluk. Bapak Ibu menika ingkang kula rumiyin kulina ngasta Ibu Ngatirah Suwardi. Nah, riyen rikala gerah lari kalih niki sowan. Dolan kula terke. Bar niki wangsul mboten enten. Terus hubungane ya ora apa-apa. Aku mau nceritake. Wong aku rono silaturahim bekti karo piyai sepuh. Lah itu sing penting. Lah kok bar aku mulih terus panjenengane sedo iki lek madake aku iki padha karo Prit Gantil no. Ora apa aku ngarani Prit Gantil. Lah ya ora ono tenan to piyayine. Iya. Sekarang sudah swargi termasuk Kinarto Sabdo. Iki bengi iki mirsani iki. Bengi iki mirsani. Sapa? Beliau-beliau iki do mirsani. Kok kowe ngerti? Loh, aku iki Raga Sukma kok. Ha iya, sumelang kowe ora iso balik. Aja to. Kowe dongane ala. Lah kemplalat to Raga Sukma. Lah iki ngen gawat Bu Kesi, mergo rada radang. Makane tak selani gen jikuk napas. Jikuk napas. Apa kuwi jenenge pikirane ditata, diselehke, aja lali nyebut asmane pangeran. Iya. Bismillah. Alon-alon Bu. Tarik napas ya. Terus Bu kurang sithik. Iya. Iya. Alhamdulillah wis lahir lanang. Iki manak to Pak? Manak. Nembang kok iso marake manak iki lho. Ah ya aku melu ngempet ambekan tenan. Nek pancen iki ora sembarang wong iso nembang iki, ya bener penuh dengan power ya iki tenan. Wis lahir lanang lho. Alhamdulillah pancen anak kula saestu 3 lanang wedoke 1. Oh, kuwi to. Nggih. Dadi kula kok omah-omah kali Pak Cahyo sampun manak 4. Oh iya. Manak ganas deh. Wah. Sing barep umur pira, kelas pira ngerti ora? Kelas pira? Kelas 5. Sing nomor 2 kelas 4. Nomor 3 kembar lanang wedok, kembar dampit rambu rangkung kelas 2. 5, 4, 2. Wis dipasangi wae yo. Aja. Kok bengi metu. Wah, bola-bali yo. Kok padake kaya togel ae dipasangi. Lah genahke kok tenanan iki lho. Nek tenan, iki tenan. Nggih ini kabejan niki. Wong loro niku kabejan duwe anak kembar dampit ya. Dampit. Dampit lanang wedok. Waduh luar biasa Jan. Moga-moga nuruni bapak ibune. Amin, amin. Ngungkuli no, taruna ngungkuli bapa no. Ya kurang ajar kok. Taruna kok ngungkuli bapa no, bapake lungguh terus dincik cengele ngono. Kowe iki angel men to iki. Tegese kepinterane, ketrimane ngono lho. Ngomong kepinterane. Iki urung rampung lho karya-aryarine. Ayo, Bu. Ayo. Atase radang sik kuat kaya ngono kuwi. Men semangat bapak-bapak ibu-ibu nyuwun tepuk tangan untuk Bu Kesi Rahayu. Matur nuwun. Wingi nembe king dokter niku nembe estu. Tenan saestu niki yen mboten ahli dan menguasai tidak mungkin
semua orang atau presiden-presiden saged nembang. Niki cah cilik-cilik niki. Iki cah telu iki yen ana sing iso nembang kok ngene. Tak pek kowe. Ya dipek tenan lho. Aja dipek tok, disangoni. Oh, mau. Urut saka Gendho Umi. Aku dhewe dhewe iki karo apa jenenge Napak Tilas mewariskan. Lek jale asline Semarangan cengkoke mboten kados ngeten. Dadi sing plek persis Semarangan iku Bunga Tirah menika. Betul. Dados kula menika nyuwun pangapunten sampun dipun modifikasi, dipun variasi. Paling ora iki Solo 3 lah. Solo 3 paling ora. Kula jane pengen menyampaikan sing Semarangan cengkok asline ora kudu dijengeke tekan 6 niku wau. Betul, ini Kan sudah patok. divariasi. Ya paling ora ya mbawen lah wis ora. Ora Semarang mbawen. Ayo anak-anak diteroke. Ayo, ora Di mbawen Pagaring ya. ya. Kontes anu ya. Ah, coba. Kontes. Sampai di mana kemampuanmu? Wis tenan aku sumpah. Pokoknya Disangoni, tapi disangoni gak iso Bari ya. Bukesi tak pek. Ayo. Pokoknya Ayo. lek iso kuat kudu disangoni. Nyangoni Pak Gareng ora kena dalange. Loh, kok aku sing ngrungokke Pak Yanto bareng yo Pak Yanto yo gendhe nyangoni kok. Aku tok. Mulai saka ngendi Pak Gareng Ya kok pinggir dhewe. Ayo Dista, ayo. Ayo kowe. Kok Sangoni Dista tenan, coba. kowe. Iki. Ayo sinden kok mluworok mripate. Ayo. La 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 la. Biyo. Ayo, Dok. Semangat Dista. Ayo. Sinden Pasti bisa. Sing kedua. sinden weton kedung. Contone sik Bukesi. Anu men sing mirsani ya iso juri oleh-oleh. Wanda wis Cengkok ning asli kene. Semarang Sing niki. asli. Bukesi, Dalam, Bukesi. dalam. Wanda sinden nomor 3 kok kene iki lho. Nggih. Aduh kok aku piye. Engko sakit Sok semangat. ora. Kowe yen kepengin iso kaya ngono, engko kowe nembang tak pangku. Hubungannya apa? Loh, tak dorong Oh, semangat. didorong. Ayo, pedorongan. Ayo. Ayo, Dok. Biasa. Ayo, Dok. Wis iso. Mungkin Oke, asli Semarangan. Asli Wasline. Semarang ora digenjot ya ayo. Oh iya, nanti digenjat. Biasanya dia sing genjat malah ayo. Ya. Ayo sayang, Wanda, kowe Wanda. gede kok terus ngalamun. Wah, arep edo kowe. Mesti Ayo. aku penake apa pamit pipis sik ya. Ayo. Ayo ndak Wanda, Wanda marah, ngapi. Ayo. Ape? Sing salah sing gender, sing salah sing gender. Bojane wis bener bocah, kowe sing salah. Pokoknya wong ayu tak belani. Lek Dista mau cara dibiji ya 90. 90, Wanda ki mau ya 80. 80. Lah iki Najwa, iki kena Ponorogo iki. Wah, mata Najwa iki. Ayo ayo, wah, ayo wah. Ayo. Ayo wah. Malah motor GP. Kowe marake buyarke wis konsentrasi lho. Ben mentale gen kuat ta ora? Ayo, ayo, tenang, Dok. Aku nang mburimu. Wah, bareng ngono terus irunge mekrok terusan. Ayo. Ayo. Wah, dan bareng guyu untune gingsul kabeh. Setia iki, tipe setia. Iki setia. Setiaki. Cukuke ijo. Wes iki ora. Cara biji ya 25 lah. Iki mau ketoke cengkoke mudhun silayur kono lho. Silayur. Silayur iki kono ngalian lho, musek-musek ngene lho. Ayo. Silayur medun bablas Sunan Kuning lho. Ya, wah sobone. Ayo. Umi. Umi, ayo Umi. Tak gul-gulke anak wedok lek nganti ora iso padha mbokmu. Wah. Wes. Wes. Wes ayo. Kon dosa. Munggah ora iki? Munggah. Lujeng ayo. Iya. Wes seriusan. Kok gur mangap tok ra nek suarane piye maksudmu? Sekedap, Pak. Oh iya, konsentrasi penuh. Konsentrasi. Oh iya. Iya. Piye apa wayangan dibarke sik kowe lagi nembang.
Dinteni wong sakmene akeh kok mendelak-mendelik tok. Nggih, nggih. Jenengan sing sabar nek ngomong putu Aku niku. gareng kok sabar. Ngomong putu. Aku karo mbahmu kapan kok ngomong putu? Kowe bar anu Agustus lak ya mantu to. Mantu. Bar kuwi lak menindang duwe putu, mantu lak dieman-eman mendang duwe putu. Oh. Dadi dilatih karo mi bakal duwe putu, mula ki nyeluk ki mau kakung ngono. Putu boros. Yo. Yo. Sing biji ki aku nek kowe dhewe 100 iki lho. Sing biji ki jurine piye iki karo Yo pengene 100. Engko 100 saiki parkir 2000 kok 100. Heeh, gandeng cah papat 100 demung papak selawe ding. Sindatiri. Kowe arep edo kowe rekor-rekor nyawan kowe. Aku krungu lek rasa-rasane mau. Aja memperhatikan. Sinden kowe lek cengkok Semarangan tak pangan. Pangan. Apa-apa gawe iki apa sinden Semarangan tak pangan aja meneh kok Semarangan wong sajen kuwi tak pangan kok. Padahal nek Bathara Kala kowe. Ayo Tut, kita jagok iki kok tak jagoke tak babonke lho ayo. Babon. Ayo. Sebentar Pak Yaya, saya atur nafas nggih. Sing sabar untuk Nggih, mendapatkan hasil sabar. maksimal itu harus sabar biar Nggih. maksimal. Nggih. Pak De sabar Pak De nggih. Jeje jeng Petari Durga. Anjir. Ngawur dudu kuwi. Apa? Retno Utami. Iya. Ya. Pak D. Kok sik aku bayangke Pak koyo D. Aku bayangke koyo sing tak tonton mau bengi e. Apa kuwi? Oh. Pak D saya bisanya begini Pak D. Nek ora ngono kuwi marake prinding. Saya nggak bisa. Enggak bisa wong sing cilik-cilik iso kok. Pak D saya diajarin dulu Pak D. Diajarin. Emangnya gua apa lu? Tak pangan loh De, nek sampean ra gelem ngajari. Dia nok gandas arep mangan aku ki. Ayo Ti. Pak D sakit Pak D. Gendere ganti kentekan piran ki lho. Pak D. Kowe lek caramu ngono, engko pengendare tak kon mulih lho lungan. Pak D. Kok nggo gamelan dhewe senengane. Suara saya sakit, karena saya nggak bisa seperti yang lain. Sakit. Sakit. Yang sakit yang rumah sakit Tugu ngono lho. Tolong Pak D. Tolong wong karing ngetutke gendar kowe kok ndak tak bladang tekan ngono lho kentekan ku lho gantian. Kowe diomongi ngetokne gendar kan sing gendar nguyuh kowe melu nguyuh ora. Yo baleni, wis jati dirimu jati dirimu. Wis biasa wae Tut, biasa Tut. Biasane wis ngene iki. Nggak bisa Pak D, seperti yang lain nggak bisa. Wis Jangan dipaksa sakit. kowe suwe-suwe sok tak guak ning alas karet ngono lho kowe. Ti, saisamu. Ciri khasmu. Mas Dar, gendarnya saya nggak kelihatan. Loh, gendar itu didengar enggak dilihat. Tapi saya harus melihat dulu. Ki jane sinden telat ngombe obat apa piye iki? Badar jatin wujud. Sampun Pak Yoyo sakit. Sakit nggih, nggih. Nggih pun ngoten riyen mangke disalep nggih. Haiji. Nggih. Haiji sampun Pak D. Aku anggar krungu suarane kae kudu ngletak kowe. Bijine piro ki Mas Garing? Pun saya kelas. 50 karepmu ra karepmu. Mbak Liano. Ah iki. Lah ya niki. Wah. Iku Ibu Ngatirah ngejowantah Bu Warni titisane kok. Iya, ayo aja ngisini-sini. Wes.
sing kebangetan iki awake dhewe. Lah iki sinden gambir sawit kok kon ngene iki. Ora kuwi jane iki kowe iki sinden apa Tarsan? Kok wow. Lah piye ta, Pak? Ya usaha lagi. Oh yo. Ayo. Oh sinden alusan kok, Mas. Alusan kok ya pancen kabeh iki punya karakter sendiri-sendiri. Wis tak ngapura ya wis ora masalah. Tak ngapura wis. Ya padha-padha, Pak. iki bodoh apa piye masane? Masane iki kaya silaturahmi ya. Nggih Pak Gareng. Pripun, Mbak? Intinipun menika adalah improvisasi mencoba kalau mampu ndak apa-apa, kalau tidak mampu juga tidak apa-apa. Kalau mampu applause yang bagus. Kalau ndak mampu setiap orang itu punya karakter yang berbeda. Dan lagi ini pancen iki perlu teknik olah vokal membuktikan bahwa budaya kita itu tidak semudah yang dipikirkan Leres. orang. Jadi sindenan menika ilmu sindenan karawitan, pedalangan menika nggih napa nggih gadah ilmu pengetahuan piyambak ingkang rumit, ingkang harus dipelajari secara detail, tidak kalah dengan ilmu eksak kados matematika, fisika. Pancen eksan ki pancen ilmu apoke pasti. dadi wiraswara pancen angel dipelajari. Dados awake dhewe niku kudu bangga dadi tiyang Jawi, tasik remen ngleluri nyinaoni tetembangan lan gegendingan sing wonten tembang-tembang niku wau wonten filosofi kehidupan, pesan-pesan moral kehidupan. Ya, iku sing Gitu, baku kuwi. lewat Jadi, cakepan. tidak hanya sekedar swara ning ana pesan di dalamnya. Leres Pak De Gareng. Iki sarene iki muridmu wis nyoba saiki tutukno selanjutnya bagaimanakah itu. Sinukarata mreh kratarata pakartine ngilmu kang tumrap neng tanah Jawa. Nano Agama agemeng ngaji sing nangis putrane sinten iki wau? Masyaallah. Lho wedi karo suaramu mau lho Dik kuwi. Nganti nangis. Aja kok cah cilik, Pak Marno iki profesional. Biasane anggere makngung sithik diuntir bareng kowe nyuwara ora diuntir malah ngene. Ala nutupi kuping. Niki dawan apa, Mas? Napa Bu Kesi? Napa, Mbak? dipun lajengaken tembang Ojo Dipleroki mengke duet kalih Mas Gareng. Okle. Monggo, Oke, aja dipleroki karya besar Ki Narto Sabdo. Dados. Dandut ning Mirasa iki. Nggih. Weton anggrek yen biyen ngarani ning weton damelanipun almarhum Ki Narto Sabdo. Oh, Jalan Anggrek. Aja dikeroki iki pancen zamane semono pancen. Aja dipleroki.
Mergo dipleroki, mergo ora dikeroki kuwi mau lho. Nah, bareng dipleroki terus bareng ning ji ngancing kabeh. Aku meh sorak-sorak. Ugi katur dumateng pepundhen kula Bapak Haji Daryono Klicareja Mejayan Madiun ingkang kepareng monitor matur nuwun. Wah, bengi niki di streaming berbanggalah piyai mriki dipun streaming kang mirsani seluruh Indonesia bahkan dunia. Nggih. Niki luar Ugi biasa. menika wilujeng dalu Mas Cahya Kuntadi saking Pak Afif Jatirogo Tuban derek wungon. Jatirogo Nggih. Pun wong salwangsul WA-ne kula terlantar ngapunten nggih. Nggih. Nyuwun podang kuning dipun bawani Oh, nggih. siap. Menika salah satu ketua SKCK wonten Laladan Jatirogo Tuban. Oh, SKCK niku napa? Sedulure Ki Cahya Kuntadi. Nggih. Oh. Fans panjenengan nggih. Nggih, Sedulure leres. Ki Cahya Kuntadi. Siap. Aku yang duwe fans. Apa? Segars. Heh? Fansku tak kelompoke dalam Segars. Apakah segar? Sedulur Gareng Semarang. Wah. Jadi Apik. selalu segar, baik pikiran dan hatinya segar, tidak berpikir negatif. Apik ayo. No. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Cahya nyimak nderek wungon sak rombongan tansah pinaringan kesarasan sedaya. Amin. Amin. Saking Pak Ngadinu Pondok Ungu Permai. Nggih. Nggih. Jabodetabek. Nggih. Wah, Kyai Jabodetabek. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula Gus Yoso. Pelalangan Jenangan Ponorogo nderek ningali Mbak Limbuk nyuwun gending bilih saged podang kuning sembah nuwun. Oh, saged. Saged, Gus, Nggih, saged. siap. Pak Cahya Kuntadi Bucange minta lagu alun-alun Nganjuk kalian podang kuning. Oh, nggih. Tertanda Pak RT Majuri. Nggih, ya, ingkang saged pun aturaken podang kuning alun-alun Nganjuk nembe dipun renovasi ngaten nggih. Lagu direnovasi. Ditenol lagi jadane apa ya dilakoke. Nggih. Nggih. Ya gandeng sampean Om. kondange Ratu Podang Kuning. Nah, pamundhut iki aturna sampean ngancani karo Mbah Gareng mudhun. Aku wis putus semangat aku. Hah? Wis disebut Mbah ngono. Yen disebut Mbah tegese sampean ki bakale dituwakake utawa disepuhke minangka tepa tuladha tepa palupi kabeh dongane bisa numusi. Amin, amin. Betul, betul. Dan saya wajib berbangga hati karena sudah disebut Mbah tegese wis tuwa. Proses yang telah saya lalui berarti sudah hampir komplit. Dari mulai lahir, bayi, bocah, remaja, dewasa, saiki aku wis tuwa. Proses iki wis tak lakoni. Iki bocah iki urung karuan kok tekan tuwa. Mbok didongakne sing apik muga-muga. Yen kepengin ndongake aku apik, aku kepengin tak dongake apik ya carane wong Jer Basuki mawa beya kok. Pripun? Carane Ora ketang rokok sapak yo ngekeki. piye ngene Om? Mosok ndongakne nganggo pamrih to, Kung? Loh, donga ki mandi lan urane gumantung rokoke. Ngoten to. Lho lho aku ki perdukunan. Ora ngerti ning omahe rokok apa enek ning lemari Ono dhek. kuwi ora tuku, kei kuwi. Cap kei. Ning ora tenan tak dongake berhasil dan sukses hidupmu ya, Nduk. Amin, amin. Pangestunipun, Kung. Niki Bapak Ibu ingkang kondang sinden podang kuning nggih niki. Niki cilik meringkil ning berkualitas tinggi nggih niki. Lare omahmu ndi, Nduk? Kula Pulung Ponorogo. Pulung Ponorogo. Pulung niku desane Ponorogo kabupatene. Sakmenika nembe kowe sekolah ning ndi? Kuliah ten isi Surakarta. Murite alap-alapan Sukesi iki. Nggih. Ora nggih alap-alapan yo. Lakon wayangnya alap-alapan Sukesi. Ayo. Ibu Kesi. Nggih. Jiko fakultas Seni Karawitan. Seni Karawitan. Nggih. Umurmu wis pira to kok wis kuliah iki? Kula 19. 19 guys kuliah. Wah, lho pinter. Nggih. 19 kok selikur. 9 kok rugi lho. Selikur mbok dol 19. Rugi loro ya. Rugi lho. Asline pira? 19. Ya wis ora usah ngotot to, 19 ya 19. Nggih.
Ya masa remaja iki ya kowe wis ngantuk dewasa lho, 19 iki dewasa. Nggih. Hati-hati tentang hukum negara maupun agama kudu dilakoni sing wis dipacar apa urung? Nemen gong. Dereng. Sumpah, Sumpah, tenan. saestu. Iki sekseni danyange gedung pane lho iki. Alah mbok danyang pundi lho? Urung dipacar tenan. Saestu. Bapak Ibu ingkang kagungan putra kakung ingkang badhe ngepek monggo. Mumpung menika tasih legan golek momongan. Kok tawakne padake serandal ae ora. Lho mbok menawa pancen judune piyayi kene sapa ngerti? Wah, amin. Lho kene iki mayoritas masyarakate dibagi loro, ana sing petani, ana sing pegawe. Aku wis suwe kene iki. Iki gange aku artine apa ya ora gang kok mugem. Apa? Gange mugem. Mugem ngaren. Kok mugem niku napa to, Pak? Yen ngugem niku ngugemi sapa to? Mugem iki. Oh, muga-muga gembira masyarakate. Wah, iya. Lah aren nih, aren. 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 Aren ki aku moh leren mergo sing mirsani akeh. Iya. Iya aren ngono lho. Ya Dek ya. Nggih, Wis Kok. golek-golek golek pangan iki rumuse beda kok ya. Nggih, wonten. Sik iki nembang ya. Nggih, Nembang dibawani ra. nggih. Ya. Pak Haji, tanganipun Pak Tangane Haji. lho, tangane. Nggih. Bukan mukrimnya. Nggih. Mak. Lah ngger kancane itu rezeki kok ora seneng lho. Wong pancen rezekine bathine dagelan iki ndemeki sindian ngene iki kok. Lah, sama muslim kan harus mengingatkan. Oleh nganti kilaf tenan lho. Ya ora aku ki maneges kok. Paling ya tayamum. Ora nek banyu apa piye saya. Ya Hawanana. Nadyan wujud temong peksi. Iki bocah iki cacate gur siji. Ngopo? Napa? Ayu, bawaan apik, pinter, suarane becik. Jame murah. Lho, Jam TikTok 9.000 iki. mboten lho, jenengan Kalau aku mau pergi bar buka kok jam kok 9.000 iki piye? ngece banget. Iki mesti jam isine coro iki aku. Ngece. Lah piro regane piro? Nggih rahasia tapi niki mboten 9.000. Berarti ki ratuku dhewe iki mesti Lho, cek wong. Ayo. mboten kula tumbas piyambak. Ah, lah kok ora ngerti regane. Nggih jane ngertos tapi kula kan mboten sombong to, Pak Degade. Sekarang iku sombong sapa? Lho, lah mungkin nek kula mengatakan sesungguhnya niki harganya berapa jenengan mesti waduh ngoten. Ora apa-apa karo Pak Gareng ya ben ora ngenyek lho. Sosok kudu diwelehke. Regane piro? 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 Hmm. Piro reng mau? Ono rego kok. Ngene maksudnya ora larang. Ora larang. Ngene iki. Hmm. Piro regane? 50.000. Oh. 5.000 kok. Piro? 5.000. Wis kene wis ki 150 sak wonge ngene tak tuku. Aja. Wah, angel men takoni wong. Gading sing mirsani lak kawetan ana kula ana. Madhepe. Sak larik madhep rono, sak larik rono. Ayo, Ben aku adil. aku tak minggir. Ayo. Nggih. Lungguh. Oh, teles ki lho, Gan. Nyun sewu nggih Bapak Ibu. Peh wis lunas terus males. Lah kowe yen aku ngadeg nutupi umi. Angel men to. Wis takon kowe ngadeg kene genti apa piye aku tak lungguh kono. Lah aku nadyan to lingguh kan mau wis ngadeg kok ora. Kayak polisi lalu lintas madhep rono pandai Kayak kipas angin ya. pas angin gila. Mboten napa-napa Pak Dalang kersane sedaya ngertos kula ngoten. Wah. Ngertos niki lho, umi. Ngoten. Iya. Jame 50.000 ora. Mboten. Tekan ndi ya? Wis suwe. Dok perang. Bener dilene. Wis suwe malah nyauri sik dilu kok. Ya iki dalah kesel to kae madhep rono. Iki bengi iki sing bingung sindian gur siji. Apa? Tutik bingung. Kok iso? Mergo madhep rono madhep ring ngerti yen mburi disawang ngerti gelung aku tak semerabang ya. Lah wis lewah kuwi. Sing dhuwur kene iki tutike abang kene ireng.
Nah iya. Iki gaul, sinden gaul iki semiran barang ngono iki. Padahal wis tuwek, sapa dar tuwek? Dineke tuwek tuh. Wis suwe. Golek isi podang. Tangane. Jenah. Nana. Iba bunga Ngetan. Tiku Kaya tentara oplosan. nyanding bisa dadi tambah Jarike sampar kaya bedayan. Ning bedayan ludruk lho. Oh iya. Ponakane lek karya iki. Ayo, podang kuning adalah doa untuk warga masyarakat Kaliancar. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga warga masyarakat Kaliancar mampu terbang tinggi menuju zaman keemasan. Amin. Dados.